ampege munjuk. Adalah Awit kapan ana wong lahiran kok? paingan tanpa ingat lagi enak suntumanina lagi enak sun jejagongan jenggelek sun tangi nusut mulut angadalaya malas pus tegal manjing ning lorong matuning kampung sabaning kota ninggalaken padepokan bunga nada sing alamate ananing desa Prakpagidul kecamatan Losari Kabupatene Brebes sing dadi pimpinan Bung Telek sengaja ingsun nuruti tindakan yang suku lir umpamane panah lepas sing busure laksana godong tunibasing ngepange kaliang kabur kanginan tumeka ananing desa pakene Iya. barang batuk bisa ngomong Sindang Kasih ning desa Sindang Kasih Beber desane Sindang Kasih wilayah Beber masih kabada sapon wong Cirebon pada bae berarti bari wong Tawangsari Kabupaten saiki arep takon kita kuwi takonnya apa bos ana tujuan apa buta kunjil gedeng ning kene ku nah tujuannya buta iya jam lenganan ning kene ndeleng kumpul ngriung empak merbayak saneng menungsa wong sing lanang ya ganteng-ganteng wong sing wadon ya bapuk-bapuk bos iya bud tumekanan ning desa Sindang Kasih wilayah Blebeb ay Bleber desane Beber ingat maring purwaning daksina yen purwa purwaraning gawe kawitan daksina sing araning gawe kewekasane Bung Telek waktu kita kongkon angkat ning pengawat kulon tumakane ana ning desa Sindang Kasih maklum butane wis tua ora inget lalen kabeh sawise anjog ning kene kelalen kabeh kono kenang tuan rumahe sedulure kesurupan dadi pengen ngerti anane buta di gawang kene ngintil bunga nadaku pengen weruh pengen cetak pengen gamblang cetawela-wela lir penda kaca benggala ki rongo kenal ki tak rongokna mangsa burunga Bapak hajat ibu hajat ku ngomong kayak ngomongnya priwet sadurunge ngalungi buta ke harta kongkon dingin di kita sedurunge ngalungi buta arep dikongkon apa dipai tugas apa bos Bapak hajat ku ngomong kayak kene ngomongnya priwet bos bakal metu buta kongkon manjing ning jero ning omah jukut kekebelan sing ana ning jero ning omah kongkon jukut sambel sajroning omah kono sambel mamau wis enak sambel iya sambel wong desa Sindang Kasih enak iya sambel lamongan sambel gak lamongan sote lamon mangan ning lamongan bakal kian mamangan ning Cirebon berarti sambel wong Cirebon bos bener bos jadi wis ngerti anane bos ngomong kayak konon ku jadi wis ngerti wis gamblang cetawela-wela kita kongkon manjing kongkon jukut apes kelawan blaine tuan rumah ayo Kenapa bos? Kondisi kok
Bos, Iya Bud. Ari menggawe karo melodi profesional wong serba ngarti ku angel ya. Pimen sih. Durung ngomong, durung wayahe mangkat wis kongkon mangkat. Untunge butane wong ngartinan. Wong pengalaman. Wong pengalaman. Pengalaman saweran. Ya iya dong. Wis manjing. Wis. Oli apa padakon kita? Oli bantal. Lah, budaya. duh, main jantung ngerogol kabeh ya. Aduh. Wah. Motor. Bos, Aja nengah-nengah bawa ditabrak motor. ya duduk saking tengah-tengah mau digebak-gebak bae je. Primin sih kaget dah. Sampai jantung ngerogol. Bareng-bareng kaget kan. Bareng-bareng kaget ya ayo gak kaget. Sampai wong tabak sarine matane melotot-melotot ya. Udah. Bos, Nun. Wis dilaksanani bos. Oli ya. Oli bantal. Bodisit kita pandakon maning gitu. apa Hari buta di kongon bos telek ku kongon mancing jukutnya kebel. Bos, Nun. Wis dilaksanani kongkon jukut kebal. Kongkon jukut apes blai. Kita wis den laksanani. Kita wis manjing buang yaiku jukut kebal kelawan bantal wis dilakoni bos. Oh, dari bantal ku apa kena ku? Apa artinya bantal bukan buta jukut bantal? Bos, Iya bud. anane kita jukut blain jukut apes kelawan bantal jukut yaiku bantal sebab bantal iku anak artine. Oh, jadi anak artinya Anak dong. coba bedarna supaya wong sindang kasih ngerti artinya Pengen. bantal ku apa konon? Pengen krungu, Pengen paham. paham. Pas gamblang cetawela-wela lir penda kacak lawan benggala. Bos, Iya bud. hari bantal iku senajan anane gombal kelawan kapuk anak artine bos. Anak artinya konon. Benar. Coba bedarna artinya Tak apa? bedaraken rongokna ya. Tak rongok kena mata kuping. Sing artine bantal ban iku barang. Tal iku landesan. Landesane wong gembek, landesane wong cules, landesane wong males. Ananing bantal. Oh, jadi kue sing arep kekebelan ku ana ning bantal kabeh. kabeh ning bantal kabeh bos. Mulane bakal wong turu ngorok angel gugae HP moni gak beli ngerasa kenal. Kita tuh Waktu nek kadang wisawan beli kalet kelingan kelawan tugas. nembe ngerti kuno. Waya karuan. Jadi bantal ku rupa kena bantal tapi sine kebel konon. Bantal iku tempat yang kebel, tempat yang wong males ananing bantal. Jadi arti apa kena kono. Kindu buang bantal, buang apes lainnya tuan rumah, supaya tuan rumah ngerti nih yen wong pengen usaha, sing murni pengen dadi luru barang kang ikhlas, tinggal na barang sing males. Oh, dari arep dibuang. Tadi itu buang bantal, buang apes lainnya tuan rumah. Engko disit. Apa maning? Oli jukut sing omah kun go. Oleh jukut sing omah. Ari omah ana sing nonggoni tuh. Ana dong. Berarti kudu pamitan ora, Bu. Kelawan Tuan hajat lan ibu hajat. bapak hajate asale wong sindang kasih wong beber. Ibu tuan rumah asale wong desa Tawang Sari. Jadi luwih ngerti kono. Ya wis ngerti bos. Marek butane marek. Yakin kan marek. Marek Bapak hajat sareng ibu hajat coba menea. coba didakomi. Tidak kome mamletet. Bapak hajat sareng ibu hajat coba menea. Hajat kadia bapak hajat. Oh. Oh.
Ya wis kok ning gilian gili bae lah. Mene maning. Bocah surak. Jangan takut dong. Enok kan manusia, butanya juga manusia. Pak, kadia. Kade sih nah. Menek. Oh, kayak kue. Ini bapak hajat nah. Nah. Angklop mandi, kalung mandi. Ibu nak, bu, rek nebus, tuh ayah. Guys. Ibu nang guys. Wis deh. Oh, Wong Tawang Sari dadine ya wis. Ya wis Bu. Nok susan wis dur. Nok susane je. Apa wis balik main numpak mobil? Ayo. Masa iya Wong Tawang Sari karo Wong Losari repan medit? Oh ya iya. Duh nyalami buta bae ning Sawang Sari nyalami buta. Ning kene nyalami buta. Insya Allah bakal dipai berkah. Amin. Moga-moga diparingi munggah haji. Bismillahirrahmanirrahim. Mujizat yang para nabi karo mayang para wali mustajabe kula menungsa. Kula nyuwun kali sing gawe urip, kula nyuwun kali sing gawe urip kelawan Gusti Allah. Sinaksenan madam papat dede cahaya rawati kuwung-kuwung juata marawulu juata lima sanga. Sinakseni sedulur papat lima pancer. Jenenge Luamah Soya Amara Mutmainah. Pancere cuman suwiji kelawan bapak tuan rumah, ibu tuan rumah. Mugi akene barang kembang sari-sari tenan cebannya iku pandan kelawan waringin. Yen pandan. Pandan mambune rumah wangi. Waringin. Waringin sing bisa ngayomi kelawan keluarga. Ana ujar basane Tirta Maruta. Yen tirta. Tirta raning banyu. Maruta Raning angin. Kaur dening angin, kentir dening banyu bubar war. Dewa orang utang na manungsa orang utang na kelawayo. Yo. Oh.